aja nggodha lan rencana raga ningsun ya sejatine urip dumadiku saka hening ing cipta singgasana ing tawang tuwang prajaku sinebut pura kancana bebetengku rajeg wesi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin Allahumma amin. Wilujeng siang nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen, para pinisepuh, aji sepuh ingkang kastu hamastuti dhateng ring tata krami ingkang pantes kinabekten saha kinurmatan para nayakaning nagari satriya kusumaning bangsa ingkang ngasta jejeging adil, para sutresna budaya ingkang hanggung nguri-uri dhateng endahing budaya luhung, para tamu sinedahan kakung sumawana putri ingkang dahat luring budi dahat bagya mulya, khususipun keluarga Gong Sonde ingkang kawula tresnani, ingkang sami lenggah angestreni anggenipun panjenenganipun Bapak Sutarmin Ibu Susilawati badhe ndhawuhaken Serat Mojo temanten kekalih kasih gajakaken lelenggahan kanthi suka mardu mardikane penggalih monggo nun saderengipun kula dherekaken ngracut budaya ponanganggo sinawung manungku puja miwah puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Zat ingkang Maha Welas Maha Asih Maha Rahman Maha Rahim ingkang sayekti tansah paring mapinten-pinten kanikmatan karahmatan, nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Islam, saengga kula panjenengan sedaya kepareng makempal manunggal silaturahim wonten dalem agung Bapak Sutarmin Sarimbit garwa Ibu Susilawati. Sholawat salam monggo tansah kita pepetri sesarengan babar pisan monggo nun kita sanjungaken kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang sayekti tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun menggah pitulunganipun wit donya kalenggan mriku ngantos mangke dumugi yaumul kiamat. Amin amin Allahumma amin. Sawetawis kula ngadeg cumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya wit piniji ing ayun pinangka pambiwara panata wara saking ingkang kepareng mengku gatinun inggih Bapak Sutarmin Ibu Susilowati ingkang siang kalenggan punika kepareng netepi darmaning sepuh Mahargya putra Hamiwaha Siwi ndhawuhaken nama sayu Roro Elvin Sinta Nabila ingkang kepareng kajatu krama Bagus Firman Facatli putra Jalukinasih Bapak Samiun Facatli Ibu Ratna AR Gali Maluku Utara. Samapta satata kula pinangka pambiwara panatawara Hanung Sudarso mijil saking Kedung Prawan Walikukun makarti sesarengan kalian juru paes pangrengga busana tata rias Moa Wedding Queen Wedding Kaila Art mijil saking Ngrambi makarti sesarengan Punakawan Music Dinda Audio Mas Agus Gondrong ugi Ngawi Multimedia Jangkep Queen Wedding. Samapta satata para tamu kakung puji sedayanipun monggo nun kula dherekaken lelenggahan kanthi suka mardu enggalih miwah lelenggahan kantos mangke dumugi purna wiwah nuwun matur nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Sayekti mancat saking krenteking niat ingkang kepareng mengku gadine inggih Bapak Sutarmin Sarimbit Garawa. Sayekti daya-daya tumuli ngentas pitulus sangat mojo putri ingkang dahat kinasih Dimas Ayu Roro Elvin Sinta Nabila kanthi mekaten katur dumateng para tamu kakung putri sedayanipun monggo nun pahargyan pawiwan siang kalenggan punika kita wiwiti sesarengan kanthi pambuka maos basmalah pinangka pambukaning wiwahan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi kawasing basmalah pahargyan siang kalenggan punika purwa madya wusana kaleksanan kasembatan lulus niskala tan manggih pambengan sakara koramin. Amin Allahumma amin. Selajengipun katur Bapak Sutarmin Sarimbit Garawa Pak Tarmin kalian Ibu Susilowati monggo kula dherekaken jengkar saking madyaning palenggahan manjing sasana mulya pahargyan agung monggo lengganing madyaning sasana mulya laju katur dumateng Ibu juru paes tata rias Moa Wedding Kaila Art Queen Wedding samapta satata meratitisaken jengkaripun temanten putri Sekaring Kedaton saking madyaning panti pambusanan mayang arup kadherekaken pager bagus pagrayu Dumas Manggala Cinandra Yayah mijil wigaring tias manem Brama Punakawan do biung ban ing gegono
desanya sono jengkar saking madyaning panti pambusanan pamadi putri mayang arum sekari kedaton pun pratitisaken juru paesta tarias mua wedding queen wedding Kaila Art pijo saking Ngrambi kadheraken pager bagus pagrayuda Mas Manggala hurut runtut lumaksana lon-alon mereh hinggal prapteng munggian kang tinuju nenggih sasana mulya nenggih papan rinengga papan kang den rengga-rengga endah edi pendi rinengga kathahing sesekaran maneka warna rum sesekaran ngebaki Puraya Gongyekti adamel sengsem ingkang sampya gumeksi menika ta warnanira sekari kedaton Dimas Ayu Roro Elvin Sinta Nabila putra putri kinasih Bapa Sutarmini Bu Susilowati Cena siang kalenggan punika yekti dadya mustikaning pahargyan mustikaning para kenya mustikaning para wanudya mustika para putri bebasan uyune ora ana kang ngungkuli buktine sarira jenar bengkli keris mustaka sedengan maesan angegem busana muslimah sayekti angibak Siti Aisyah radhiyallahu anha lumaksana alon manjing ning madyaning sasana rinengga kakanthi Rama Ibu Hanggandeng asta temanten putri alon-alon zengir inji Rama Ibu manjing ning madyaning palaminan agung bocah ayu putriku inji Rama Ibu asta gandewa gading racikan mucuk Tanjung Lambung nawon kempit jajing kulir lir cupu manik Bente samukang gangsir gares lurus turut hamrit kimpol kial memanak kencet lenggang moyo moyo tungkak bunder jinoko delamaan ngamparan gading dari citrus jejempol yayah siraing sarpo manjing sasana rinengga nenggih palaminan agung hangrantu rawuhipun kegarwa nenggih bagus firman facatle ingkang mangke masih mapan ing madyaning griya palerman wisma pangrantu kaki temanten pratandha lamun to biwadanding serat mojo temanten kekalih tumuli kawiwitan eman wong bagus rupane
tarpe tekat minggring syarat mahargya dauk temanten kekalih sekur punar unjuk antir tawending kaaturaken ingkang keparenga gati lumantar magrayuda Mas Manggolo babar pisan mratitisaken pambedoling sekara dimonco warna kembar mayang sakembaran Queen Wedding monggo nun kepareng madal pasilan do Mas Manggolo manjing ning madaning wisma pangrantu kaki temanten giya ngacarani habedol kembar mayang sekaradi monco warno sakembaran Mas pilih jamnya jawale wis wancine tansah dielengke wis wancine padha nendakake wayahe sambayang netepi wajib dawuhe pangeran solet dadi sakake agama tansah dijaga Koplo horlan ngasar salat sayek tingatono tindak mungkar maghrib lan ngisa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunahe tansah dielengke wis wancine padha nindakake adan ngomandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran horlan ngasar salat sayek tingatoke tindak mungkar maghrib lan ngisa iku jangkepe
pun temanten kakung kadherekaken kadang putra pangarep pangiring dumateng para tamu kakung putri monggo kula dherekaken jumendeng utawi ngadeg sawetawis amberkahi Serat Mojo temanten kekalih ingkang kepareng binayang kari ingkang kepareng meratitisaken dawuh wisuda temanten kekalih siang kaliyan punika nenggih Pujangga Agung panjenenganipun Ibu Darsi monggo samapta ing gati sawika ing diri cantuka mangsa riris kodhoke padha ngorek. Monggo kula dherekaken jumendeng utawi ngadeg sawetawis amberkahi temanten kekalih ingkang yekti binayang kari. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Khud biyadi qalat hati adrikni adrikni wa rabbini. Judu tetali mongso siji ketemu ning judu loro katekaning kabejan telu tibaning pati metu lair dadi manten lan mati jejering urip tan bisa hangerteni datanku wawa hanyelaki bebasan kridane ngati bangkit tan ngasorake purbaning Gusti budidayaning saya titanku wawa ngungkuli garing kang moho kawasa. Pujangga Agung Ibu Darsi mratitisaken kene-kene nggir wayahku bocah bagus wayahku kamu Firman Facatli lan Rayu Elvin Sinta Nabila moro agin anira ora ndak kanteni donga suci yekti saka telu muga saklo pinaringan padang jagatmu bening ditresnani sapadamu lan ora kleru pandumukmu sang nggonmu gayuh kabejan kamulyan bangun bali lan wisma saya diantuk wahyu judu sajiwa kasalira marang sira sampara njur saya di Pujangga Agung mratitisaken lan junuk santataning adat widu-widuna ingkang lumampah wonten ing dusun Banjarjo Sundi Sandalnya dipakai ya, ini dicek ya. Lamat sang laras moyo mantep bromo punakawan tamu kakung putri istriku monggo kula dherekaken lelenggahan malih Bapak Ibu Kang Mas Bayu kanthi Sukomardi Madikane
dadi kudangan ruring bebrayan babu topi topi hae oh ya hae so ande lumut akhirara padha sora bondo pasrah jiwa so so iya wong siji koyo wong rolas. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah dawuh wisudaning temanten kekalih lulus raharjo tan manggi pambengan sekawara karana ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Dawuh imbuhan berkah pangestu para tamu kakung putri sedayanipun. Suka kalengan punika temanten kekalih manjing nemadaning sasana rinengga mulya. Para tamu kakung putri tetep sekeca lelenggan kanthi suka mardu mardikane penggalih. Donga wilujengan kantur dumateng panjenenganipun Ibu Darsi monggo ndun laju kepareng ngaturaken donga wilujengan. Supati Mas Mataram, wah Mas Ahung yo ya lali piye. Suwiran dudul bareng kon dudul kok bingung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten saderengipun janipun bibar panggih menika mangke janipun maca ayat suci rumiyin sarehne menika kula menika nggih wedalipun mboten kula kinten mboten saged nyekapi mboten saged kula tilaraken dadosipun kula menika mboten saged nrantos
mangke kula rumiyin nggih Dik Anung gak apa-apa nah ya wong tuwek nek sik diwini ora apa-apa iya heeh dumateng para tamu kagung saha putri ingkang sami rawuh telepon Bapak sapa asmane mau Bapak Sutarmin dek bengi iki mbubak saiki ya lali jane kok nek wis tuwek pikun iki ya lali ngene iki wajar kula ing mriki dipun tos kalian Bapak Sutarmin sekalian Ibu Susilowati dipun aturi ngujupaken anggenipun wilujengan ndhaupaken keng putra dipun cekaken wonten Bancé Sudung dipun andhapaken Taro Pagung kairing-ring mbok widodari kembaran ngedepaken para nabi para wali para mbok widodari Bapak Sutarmin sak keluarga matur sembah nuwun dumateng panjenengan sedaya menika maringi berkah pangestu anggenipun ndhaupaken kang putra kala wau desa mawa cara negara mawa tata umumipun adat Jawi menika kedah ngawontenaken brokoan wilujengan ndhaupaken kang putra mbok menawi mangke anggen kula ngucupaken menawi wonten ingkang kirang wonten ingkang lepat saderengipun mangke kula nyuwun pangapunten dumateng para tamu kagung saha putri milih nggone panjenengan seni derek kula ingkang katuran telepon Bapak Sutarmin Ibu Susilowati tiyang sekalian mriki nggih kula ing mriki dipun tus kalian Bapak Sutarmin sekalian dipun aturi ngabulaken anggenipun gadah niat ndhaupaken putranipun Nini Tumanten lan Kaki Tumanten dene ingkang satremale Bapak Sutarmin tiyang sekalian ngabukten tata Bali griya ngabukten ingkang jagi salebetipun griya ngabukten ingkang jagi sanjawinipun griya sangajeng sapangipun ampun wonten alan setunggal punapa-punapa dene ingkang satremale Bapak Sutarmin tiyang sekalian kula pasang sekolah benar kangge ngecemuaken Nini Tumanten lan Kaki Tumanten dipun lenggahaken wonten kursi gading dampar kencana kairing-ring mbok widodari kembaran ngedepaken para nabi para wali para mbok widodari dene ingkang satremale Bapak Sutarmin tiyang sekalian kula pasang sekolasan kangge ngintun gondo pandung leluhur ingkang sampun mantu wonten jaman kelanggengan leluhur saking kakung leluhur saking putri ingkang sampun krumatan ingkang dereng krumatan pramila dipun ngabuktenipun suni berkah pangestu ingkang lujeng dene ingkang satremale Bapak Sutarmin sak keluarga kala wau pasang sekolah gurih lamsari kangge ngabukten Kanjeng Nabi Muhammad tetep jumlah Rasul sak garwa saputra sekabatipun sedaya dene ingkang satremale Bapak Sutarmin tiyang sekalian pasang pisang sekrarom kangge ngabukten agem-agemanipun Mbok Dewi Pertimah kalimah sami lumuntur dumateng baginda ngali Sayyidina Muhammad dene ingkang satremale Bapak Sutarmin sak keluarga kula ngabukten yang danyang primah kakung ingkang dukuh kelilingan bangun rejo lor mriki mugi-mugi saged ta wilujeng ingkang dipun dhaupaken wilujeng ingkang dhaupaken wilujeng para rawuh kakung saha putri sedaya dene ingkang satremale Bapak Sutarmin anggenipun cos dan dhaupaken putranipun mbok menawi wonten ingkang kirang kula ingkang nyuwunaken pangapunten Pak Abdul Basir mangke dongaipun wingking mawon nggih nggih Nak Anung nyuwun pangapunten Mbah Darsi iki disingkat ae tak njang nyuwun pamit ya dumateng para tamu kagung saha putri mekaten kula anggen kula ndhaupaken keng putra anggen kula ngedharaken ngujupaken anggenipun dedaupan putranipun Bapak Sutarmin sekalian kula pribadi Bapak Sutarmin anggenipun bubak awam bucal sengkala sampun kala dalu sampun kabul pinuwunipun mboten wonten danya ingkang mutangaken saged rawi-rawi rantas malang-malang putung sengalanipun Bapak Sutarmin sumangga dipun bucal dipun seseni panjenengan sedaya kula pribadi Mbah Darsi mijil saking Cengklik bangun rejo lor mriki mawon anggen kula ngadani ndhaupaken keng putra mbok menawi wonten ingkang kirang solah tingkah tata soba sita kula mboten saged meranani penggalih panjenengan kula pribadi nyuwun pangapunten saageng-agengipun panutuping atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken tarima kasih dumateng Ibu Darsi
ingkang pinangka pujangga agung ingkang sampun meratitisaken doa wilujengan ngikraraken hajatipun panjenenganipun ingkang kepareng kadinun nggih Bapak Sutarmedi Ibu Susilawati. Para tamu kakung putri segi calon lengan kanthi suka mardu mardikani penggalih tata cara ingkang kepareng katur salajengipun nenggih kawaos ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim panjenenganipun Mas Akmal ingkang kepareng ngayahi gati monggo dumateng Mas Akmal kawula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayya wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa iza antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.